Pemanggih ingkang prasaja kesenian Ludruk Jawa Timur asli kang gambarno watak lan pribadi sejarah lan riwayat ayo digali manut aliran jaman sakniki senadyan Ludruk yo melok berjuang liwat cerita kelawan kitungan hukum bantu karo penerangan melok nyuksesno mring pembangunan
nglaksanakno demokrasi kudu ditegakno iku kanggo bangsa lan negara cak uga kanggo masa depane anak putu tika pancen sakniki lo calo pak kudu nyadari kondisine sebab isik terus bergulir tuntutan reformasi ini nadyan krisis ekonomi ngecak tapi ojo sampai krisis iman mon kula ngejung nyon sapora wong lewong mun beda salah nyon sapora keliman Agus mandir manesa wang lewong mun elojen mandir kelo akan mun adina mandir nangesa wang lewong mun ejek mandir antar gunung le ngalak nyaroa wang lewong jeng lancengan kau lanang kaku ati pengen mak tak karuan wang lewong sang bojengan sampuna sampai kadintok le atur kabulan wang lewong mun beda salah nyon sapora tretan mendong peteng no kundo meturo cekap semanten hitungan kula kipas mencari angin duduk kursi makan rambutan tuas-tuas aku kepingin jantung hati gak keturutan iku ngono salahku dhewe tuku tahu nang kedoros awakku kuru loro kematu
esuk awan dolor aku ana omah gak krasan tak rewangi keluyuran golek isin tak tak rewangi udan uga kepanasan saking kepingine bisa urip rino lan wengi aku tansah ndedonga muga iso keturutan apa sing sumpah lan janji sehidup semati iku ngono omongan sing paling tansah lewong atiku kayuyon koyok ngene rasane wong lagi gandrung gak ketemu sedina rasane koyok setahun nek tak terus-terusno awakku kok tambah bingung atiku dulur keronto-ronto jare omonge wong tuwa iku lara abloh nek diterus-terusno iso ngerusak raga tapi isane waras nek ditemo sing tak tukokno iku ngono gawe tandha mata supaya rika gak iso nglalekno saben dina apa sing tak pikirno mikir dhewe nek wong seneng gak ana tokone jare wong ngomong iku kembang lambe wis kadung ajur kae tak rasane aku ngomongno awakku dhewe seneng wong wedok wis rada suwe alor ngidul ngentutno ae jare wis cocok karo karepe pancen bener opo omongane wong tresno kudu padha karepe najan gak mangan disemanggane dutuwe seneng gak mikir mburine namung semanten kidungan kula kok menawi lepat urung kerasa kotok tekek moro-moro nyelutur sampe ya Gus sampean dina iki kok tampil beda teko ndi sih wong arek ya jarine potongan merusut enggak Jan nek tak banding-bandingno sampean
Ya ketok nek wong. Anggit aku wedhus. Lho ya enggak, tak bandingno sampean jejer ambek gong lho. Ketok nek wong sampean. Tak sadek gelocor. Halo Cak Pendi. Cak Sabil. Insap itu. Ini namanya walaupun sedikit itu namanya perundungan. Mengenyek. Mengenyek-nyek iku. Lho ya gak mengenyek. Ternyata Peyek ya peyek, ojo diremet-remet. artine Ngenyek ya ngenyek, tapi ojo banget-banget. Aku iki juga manusia lho. lho. Tapi lek padha tuweke gak masalah. Tapi yang kita maksud adalah ojo sampai terjadi perundungan terhadap anak-anak. Bullying. Bullying. Lah iki saiki lagi akeh sing ngono iku. Ya Arek-arek iku. Cak Kusnan ya. Iku ya dirundungno ya nrimo ae. Lah nek insap sing ngerundung ya gak apa-apa, wong eling-eling. Dirundung duka. Gak ngono, wong eling-eling nasibe ya meh padha. Karena secara psikologi jangka panjang, Cak. Iya. Pembulian atau perundungan itu menimbulkan bekas psikologi yang sangat dalam. Membekas yang sulit itu bisa hilang. Bahkan seumur hidup. Betul. Iya. Iya. Contohnya korban perundungan pembulian faktanya adalah koncone awake dhewe. Sakjane iki biyen ganteng. Sapa sing ngarani? Lho. Ya Sing- aku yang ngarani. Sing ngarani Kan sing ono- ganteng iku mau lho ono sapa? kata-kata maksudku. sakjane. Sing diarani Sakjane. ganteng. Sakjane biyen iku kakek dirundung, kakek dibullying, Iya. dadine mengkeret kaya Ya aku iki ya lho, iku. Cak. Aku dhisik yang ganteng. Aku juara balista sehat aku dhisik. Iki lak sik turunane terenggiling. Hah? Turunane terenggiling insap iku. Ya Kakean melungkuri sampean. dirundung, Iya. kakek dibullying, kakek diantemi, kakek Paling melungker. Boleh acur. apalagi yang bersifat fisik. Ah, ini. Baru-baru ini viral di media ya arek cilik didek cengele lah gitu. Ah, Ya opong. Ini kan salah satu pembulian Betul. dan juga perundungan. Iya. Umpama iku anakmu. lho sampai ono sing rahange. Lha ceklek. Ceklek iku. Ngomong anakku aku ya jelas gak trimo. Wong olehku usaha kepingin duwe anak ae aku berusaha mana. Barang wis duwe anak kok saiki wong liya. Kon mana lihat endi? Hah? Mana lihat endi? Maksude ngene lho, Cak. Aku sing meteng bojoku sing lairno. Balik. Opo rek? Nek insap gak tahu. Apa nglarani karo anak gak tahu. Tapi nek gegeran mbek bojone sak bendina. Oh, Aku ro dhewe Wah, iki lho Cak Kusnan iki lho. winginane ku lapo rame-rame koyo ngono. Heh? Rame-rame lapo? Ya Tak biasa, delok. Cak. Lawange tutupan. Iya. Mburi tutup, ngarep tutup. Iya. Kok serame kok jero iku lapo sampean? Hah? Lapo iku? Ya mumpung anakku sekolah kabeh aku ruwame dhewe nang jero. Oh, ngenteni sepine nek rame ya. Iya. Olahraga dek nang jero. Ya Kak, nek iso pertengkaran dalam satu rumah tangga itu hal yang biasa. Tapi nek iso ojo sampai Tangga ono kuwi. anak. Heeh. Aku duwe saran iku. Nah, iku ya apa? Ruang rumahmu kayak ana peredam. Oh. Kayak Oh ya studio. studio. Maksudnya Cak Sabil, Iya. kayak ono peredam, nek awakmu rekaman gak krungu tekan njaba ngono lho maksudnya. Iya, jadi kayak awal ini ya kan misalnya kudu geger mbek bojo barang itu kan ya. Anak niru kan berdiri ditiru. Ya, Wong itu. bapakne gegeran terus, mau gegeran terus anak yo gegeran. Kayak aku ini gegeran gak tahu krungu wong. Gak tahu krungu wong. Sebabnya Heeh. Ya bojo tak gawe nang kamar. Langsung. tak gegernya kono. Lah aku siji Ade aku meneh. ini geger gak tahu suwe. Iya. Ini geger gak suwe. Gak suwe. jaman. Ketok wis tuwek sampe nek geger gak suwe. Nek aku duwe solusi. Geger ambek bojo itu karena aku biyen mempelajari ilmu semedi. makune. Ilmu apa iku pernapasan, iya ta. Iya iya. Yoga. Yoga. Makanya aku lek gegeran ambek bojoku tak batin. Dibatin tok nek wis Jarak jauh nah ya. rumangsa Iya, maksudnya. telepati. Aku malah saiki menggunakan geger aku menggunakan teknologi. Lho gelane. Gak sembarangan. Canggih aku. kon gegeran. Nek gegeran Gawe antar teknologi. adu mulut biasa. Awake dhewe nggae teknologi. WA nak kon nek geger. Iya, aku gegeran ambek WA-an dadi Memanfaatkan teknologi Iya. kekinian, Mas. Kana suara bapak gregetan ya HP dibanting ngono. Iya apa carane geger iku ambek teknologi AI ngono rek. Oh iya. Teknologi
kecerdasan buatan iki lho ya. Nah, iku. Ya iku. Editen. Makanya kabeh itu perlu dipelajari supaya tidak termakan mentah-mentah oleh kemajuan teknologi. Betul. Iki sing asli apa gak? Ojo kabeh kena sisi jeleknya, sisi negatifnya, sisi buruknya kan ada. Ya AI itu memang ya Teknologi. kata orang teknologi canggih. Tapi positif ya. Ya nyun sewu ya, aku tidak merundung atau tidak membuli. Bojone ade elek ya ditutur ning kanca melalui teknologi iki wah dadi wasu. Wah. Oh. Iki lho bojoku. Iya kan? Iya, Itu aku sih. ya wis iku tahu tak praktekno, Cak. Waduh, tak angkat nang ngone sosmed, medsos. Iku apa teknologi. Wong gak ngerti wong-wong, sangakno temenan bojoku wayu. Akeh sing muji, Cak. Heeh. Bareng ketemu. Lah sing bojo sampean sing langgone TikTok kok iya nang ndi kok anu seje. Loh, ya iki. Lah kok seje. Tapi rek secanggih-canggihnya teknologi ya kayak canggih gayanya Gusti Allah ya. Oh. Geraknya barang itu memang ya ada yang mengatakan sempurna tapi gak sempurna. Asline. Akeh putusi, akeh pedote, akeh apa ya gerakannya itu anak tubuh atau ini manusia itu gak pas. Iku kan memang kecanggihan teknologi dan iku tetep ya apa sahebat-hebat iku gaenane menungso. Tapi pancen buktine akeh. Ngono lho. Saiki contone kaya arek sing jange nikahan iku kan ndelok teko gambare ku mang. Wis liwat iku terus akhirnya kedadean nikahan barang pas nikahan dadake tidak seperti itu gambar. Iku kenalane nanggone Media Iya, sosial. medsos. Tapi aku tetap percaya natural ya. Artinya yang alami itu tetap Abah Cipto ya. Oh, jelas iku. Parsial ya parsial. Wah, brol ya brol. Ya bro. Ini getun deh. Ya. Ya Allah, muga-muga nek terima ke di live streaming ya. Baik. Anu Iya, kok Japri. muga-muga sing nok nggone mati meneh meneh. Wingi ngono lho. Niku mati ku mesti kira-kira akeh bae nek daerah. Wis dimanapun dan Daerah kapanpun kono. kalau bisa ada live streamingnya untuk menjangkau para Oleh penggemar untuk ngenteni yang di ae. luar. Iya. Cak Kusnan ket jam 10. Jek Nggih. gurung ono. Ngapunten, Jam Abang. 12 jek gurung ono. Jam 2 sik gurung ono. Tiba ancane gak ono. Ngapunten. Akhirnya Abang. putus asa. Oh, isu-isu ngencel-ngencel kates. Ya emang Sisi sisi lain, lain live streaming Langsung. itu ada yang menguntungkan orang lain, menguntungkan kita, merugikan kita juga iya. Ya. Coba lagi misalnya ya Cak Kusnan ngepur. Gitu nggak ini masalah Pak Yai ini misalnya ya. Iki dirungokno wong kok ngene live streaming. Iya. Mending ngono gawe ngono maneh walau padha wingi ya. Iya, Itu itu. kita dirugikan. Betul. Sementara mereka yang live streaming terus akeh sing memfollow. Iku dia yang Do you menguntung- understand follow? Sing untung. Sing untungnya Nah, itu. iki untung yang tidak apa ya gak dibagi rata. Nah, Masalah wingi ku kabeh wis ana job dhewe-dhewe. Nah, Cak. Sama apa? itu wong pancen kabeh ya gurung karuan. Iya, gak Nek apa-apa. duwe kabeh. Pas barengan Ngono, kabeh. Pas barengan Nah, kabeh. bagi seniman nyun sewu sing kurang kreatif kayak kidungane Cak Kusnan karena di live streaming itu akhirnya dicontoh dan kadang-kadang diklaim iku karanganku iku. Itu ono. Artinya tidak memicu untuk berkreativitas sesuai dengan karakternya. Itu salah satu sisi negatif dan positif live Betul. streaming lah ngono lah. Jangankan live streaming rek, aku biyen tahun 90-an itu kan pernah jadi penulis. Iya, penulis. Penulis, Cak. Sound sepuh ya? Syair kidungan. Oh, salah. Lomba di Radio Gelora Surabaya. Si Melo kota Jawa Timur. Lah yang Melo itu kan mendapatkan naskah semua. Ya ya kok ludrukan, ya kok dagelan, ya kok apa. Terus? Ya dikene kono-kono, tapi aku ya batin tok. Oh iki kidunganku iki. Ngono tok, batin ya Nah, bapak. makanya era saiki kudu dipatenkan atau betul. didaftaran neng Iya, hak cipta. Makane nek ngene sampean punya hak cipta, sampean siap digawakno kidungan oleh royalti. Enggak, nek Cak, ndak kira oleh royalti, oleh parsial karo bel. kabeh ku mang. Cak Pendi, Iya. Cak Nabil, Cak Insap Iya. kudu dolek hiburan. Iya. Ya buran ngrungokno era iki. Nah, makane. Iya. Makane nek ojo lali Senin malam Senin Selasa, malam balik Selasa. Rebo malam Kamis. Iya.
Ya, Ana sing jam takon carane Jam apa jam carane? 9 bengi Ya. nyetelo radio Republik RRI Indonesia. Siapa aku ditakon aku dhewe gak pate paham carane. Carane nyetel kan ono gawe apa? Delok dhisik download maksudnya sambil RRI iki digital. digital ta. Nah, itu kan bisa download di download sik ya. Iku lho ngono apa jenenge? Ana linke ngono. Ada. Jupun kono App Store siap ya. Apa adoh sih Iya, mboten tapi Tapi aja lali. Kuno kan ono tulisne RRI Iya. Perumpat. Nah, mangane juga nang App Store dhisik. Biasa ono gambare remo. iku Iku langsung budaya iku. ditutul. Iku Wis setelah muni dhewe. Iku setelah jadi Cakku. Sebelumnya tuh ngambil Penting dulu masuk di App dhisik Store lho ning dulu. upload apa ning Download. Don Bori. Ya. Tuh radio yang wis Download ono bisa. saiki. Radio lumbange piro? Ya. Kira cak pendik? Iya. Digital ya. Iya. Ya wis. Ya aja lali sembayane ya. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Perumpat RRI Suara Budaya. Surabaya. Surabaya kutane Jawa Timur tlatah kagelar dadi kutha pahlawan Surabaya pake wajadane dadi pawitan revolusi bangsane 10 November 45 Cilaka berangkara digempur lepur lulupran nyata kedekan prawirane roda kasutirane are Surabaya Surabaya pake wajadane dadi pawitan revolusi bangsane Singosari Koja lahir nyata agung pangajan dadya tapa palupi ing aluhur padha rupa surane tur ngemuruh swarane pambarisan pahlawan Surabaya. Sakning, sugeng dalu sugeng pepanggihan malih. Kalian giaran ludruk RRI Surabaya. Lumantar Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Produser Sukasih SE. Produser pelaksana Afnani Hawari SPD MPD. Ketua Purbandari SSN. Dalu niki ndamel lampahan Anak Pungut seri setunggal. Ide cerita Cak Sabil. Sutradara Cak Haryanto. Konco-konco ingkang nampi dapuan Ibu Rumini dipun lampahaken ning Purbandari. Cak Hengki Kusuma dalu niki dados Gunawan. Bu Gunawan katindakaken dening Ning Deni
Hartini dipun lampahaken ning Ami Sanjaya. Hartati dipun lampahaken ning Wiwi. Cak Puryadi dalu niki maragani dados Pak D Suntoro. Pak RT dipun lampahaken dening Cak Pendi. Cak Kusnan, Cak Insap dalu niki dados penduduk. Karang Taruna dening mahasiswa lan mahasiswi saking Hasyim Ashari Tebu Ireng Jombang. Cak Heri kalian Cak Sabil dalu niki dados tiang kampung. Cak Ning giaran ludruk RRI dalu nika kairing swantening gongso Kiai Macan Putih lumantar Pro 4 RRI Surabaya. Operator dening Cak Isnan. Pengarah acara ning Ami Sanjaya. Wusono kita saking studio ngaturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken. Sumangga. Sengaja aku ngelumpukno bare awakmu iki ngerti karepe Cacak. Gak ngerti, Mas. Nah, Ya gak ngerti, Mas. Ono Ini. apa sih, Cak? ono apa ngomong tak omongin. Bapak iki lak wis mari 100 dino. Iya. Awak dhewe iki anak-anake. Aku dulur tuwa. Nomor 2 Hartini, nomor 3 Hartati. Ya. Ayo ngrembug perkara ibu. Ngerembuk perkara ibu. Lho iya. Si sampeyan ngomong ndek omah mau iku Iya, ta. ibu nang omah lak ijenan gak? Iya. Lah, nek ibu nang omah ijenan, ya apa ibu iki melok nang ngene omahmu? Hartini. Lho, kok Melok sampean, Mbak Yu. Melok aku lo kerja. Kerja. Yo. Dadi gak ono waktu ya ngono Ibu. Waktu kok nek ndek omah ijen ya apa terusan. Ngono ya. Iya. Melok Hartati nang ngono. Sik talah Mas. Aku kan yang iki mulai merintis usaha nyar. Ya. Ya aku ya butuh waktu akeh lho, Mas. Lah ya apa aku iso ngluangno waktu kanggo meratekno ibu. Kan yo gak ono ya. Tapi lek usaha ijen ndek omah iki lak ya gak apa-apa sih, Dik. Iki saiki cacakmu Mbak Yumi iki yo nyambut gawe. Usahaku iku nak Mbak Yu, nak luar kota ngono lho, mulai buka cabang. Ngene. Aku sepurane ya. Ojo duwe pikiran aku gak gelem kanggonan wong tuwa. Aku karo yukmu iki masalah super sibuk. Bendino gak ono nang omah. Omah iki mek hampir-hampiran, Dik. Lah iya kan aku ya sibuk. Mbak Yu, Hartini ya sibuk. Terus ya Sampean apa iki enake, sibuk, Jak? kabeh-kabeh sibuk. Lah terus ya apa iki enake? Wis ya. Ibu njuk melok Bukan aku ya Har. gak gelem Mas, ya apa sih jeneng aku ya Hartini. buka. ditakone Ibu usahanya, gelem melok Wis njaluk kene. apa? Aku duwe solusi nek awakmu gelem setuju. Sik ta Mas ya, ibu ae sing ditakoni. Lho enggak, aku duwe pemikiran ngene, nek awakmu setuju kok baru ngomong ibu. Baru Ya Ibu apa? ditawari. Iya. Ibu dilebokno nang panti jompo. Lho Mas, Setuju. sik ta lah Mas. Nama di jompo. Pantes ta Mas, kok Lho. lek diomong wong. Sik ta lah, aku mbek yukmu iki sibuke wis luar biasa. Hartini jarine isuk ketemu isuk.
gak sempat ndek omah. Pembantu ndek omah ya resik-resik masak kadang gak ono sing mangan. Ya apa? Ya gak iso lek ngancani ibu kok malah ya apa sing ngopeni wong liya. Ya apa? Artine. Setuju. Yo bingung aku ya apa. Ya mestine abot, ya ta? Mestine abot. Ini di anu ae apa nek awak dhewe gentian ngono. Gentian. Bayu, gentian, iya nyengongok gentian ngono. Ya gak harus monoton sampean terus utawa aku. Nyengongok gentian ya apa sih maksudnya? Melok sampean ngono ta? Ya ku panti ngono ta? Enggak lah apa sih nek panti. Lah gak tambah kesel lah ibu iku lek koyo ngono. Oh, ndek panti. Enggak, Ibu. Rong dina melok aku, rong dina melok pean ngono ya apa? Pak Itin terus sampean ya kan. Padahal antara tersemut ae ibu sampean gawa ngalor ngidul. Lah ya apa maneh anak-anak ya padha sibuk. Aku pas ana omah, ibu ya tak cek ndok omahku ngono lho. Ya wis ngono lho Cak digawa nek panti jompo ayo akeh koncoe. Ning kono kok malah seneng malan. Sik ta Bayu, apa pantes ya nek diomong wong piye ngono. Lah saiki apa sampean ya gak iso ngramut. Sampean kan ya. Aku ya sibuk, aku mbek cacakmu iku isuk ketemu isuk, Dek. Gak tahu ndek omah ketemu mek sak jam ganti klambi mari ngono budal maneh ya apa. Padha wae, masih aku ya ngono. Nah, aku ya mulai buka cabang iki nang luar kota. Ya wis mau lho. Artine Hartati wis gak duwe, gak usah duwe pikiran kok ya apa tangga ten. Sing penting pokoke awak dhewe anak duwe rasa tanggung jawab. Ibu ono sing ngopeni nggone panti jompo. Ini lho Mas, terus perasaan ibu ya apa ya? Lho makane iku kok ditawani, Dek. Alah. Lho, Bu. Lah kok mlumpuk kabeh iki lho aku gawa gedang goreng, gawa ngombe. Oh, ket mau lho kok tak rungokno nang mburi kok lho. Anakku teko kabeh. Iki, nyah iki ngombene le, bojomu. Matur nuwun. Nyanduk. Hartini kene. Wis ibu lek ngene iki seneng. Awakmu kabeh anak-anake ibu niliki ibu. Ra iya to? Renemu rak niliki ibu to le? Iya. Nggih. Bener. Mas yo bapakmu ki wis ketemu satuse yo kok rasane ki koyo mek ditinggal lunga ngono lho le yo. Wis. Yo ngene iki lho le, tilik-tilik ana ngono. Lho yo pasti. Iya. Di samping niliki ibu, aku karo adik-adik iki rembugan. Iya, aku mau yo sepurane yo. Kok koyo krungu-krungu enek sing muni panti jompo ngono. Ya apa to le? Sing muni koyane mau sampean lho le. Ngene. Aku iki karo bojo iki super sibuk banget. Ngerti, Bu. Ojo ngarani aku gak gelem kanggonan ibu. Oh, masalah ngono iku ta. Ibu melok sapa? Ngono ta? Ya kudune ngono. Ya matur nuwun. Kan. Ibu ki matur nuwun le dene awakmu anak-anakku kabeh iki ngantek mikirno ibu. Ibu ki arep melok sapa ngono ibu matur nuwun. Tapi ya ibu ngerti wong kahananmu ki saiki repote koyo ngono. Wong ketemu karo bojo iku nek pirang jam iki. Ya wis lah gak apa-apa lah. Terus marono tak terus Hartini tak tawani. Adik. Yo jape yo. Ya apa nduk? Penggaweane yo. Yo ngene lho Bu, aku gak iso tanduk. Nyambut gawe awan bengi, kan lerene istirahat sak jam 2 jam. Ya apa maneh? Yo gak main itu. Aku yo sakno sampean gak tak tunggoki tambah. Yo wis ora main itu, ancane awakmu karo bojomu ya padha repote kek bojone yo guru adoh. Hartini Hartati sampean delok lemu-lemu. Sukses kabeh anak-anak sampean. Iya. Ya syukur to le, aku masih ndelok ibu ndelok awakmu ndelok bojomu ya lemu-lemu. Ya nek ngono kan ya sukses kabeh to. Niku asile saking nyambut damel bendinten ngoten niku Bu. Iya gak apa-apa. Hartini alasane koyo ngono. Aku nawani Dek Hartati. Iya, sing lagi. Bu, kula nggih saderenge ngapunten lho, Bu nggih. Kula kan iki buka cabang enggal ten luar kota ngoten lho, Bu. Kan dadi yo nggih butuh waktu wirawiri yo. Nggih. Terus Ibu dos pundi? Kamot kula ngoten hari-wari. Wis, heeh. Ngene le. Lah ngene, ngeten Bu. Ya napa? Sarene kula kali derek-derek munggah kesibukan sing kaya ngoten otomatis perhatian kali ibu mestine
Berkurang banget. Apa meneh ado-ado ya. Wis omah dhewe-dhewe. Aku ya seneng. Ya napa anu Bu? Nggih ngapunten sakderenge. Nek Ibu kula salaben ngene. Panti jompo iku mau ta. Sik. Kemuku katae wangi. Sik ta lali. Ngene lho. Panti jompo kuwi ya sik saiki delok Ibu. Ibu kira nek Ibu ngrasakno awake Ibu iki jek kuat ngono lho Le. Sehat. Ibu ki kan yo urung tuyuk-tuyuk nemen, urung tuwek-tuwek nemen, urung ngompong-ngompong nemen. Artine ngene Le. Ibu ki gak popo. Nek pancene sampean repot, adik-adik repot wis ora apa-apa. Iki kan ya omahe Ibu, tinggalane bapakmu. Ya wis Ibu tak nunggoni ae ning omah kene ngono lho Le. Mas. Ibu ki ngerti nek awakmu kabeh ku bet-bete ngono kuwi kan mergo sayang to ambek Ibu. Nggih ngeten lho Bu, sakjane nggih ngapunten sakderenge. Nduk, kula kalih cacak niku namung kuwatir lek Mas kula tilar ngoten niku Ibu wedine kan nek bengi kok ya apa ngono kan. Lek ten panti jompo kan wonten ingkang ngerencangi, wonten kancane ngobrol ngoten lho Bu. Sita Mbak Yu, Mas. Ya apa solusine Ibu didolekno ewang ae ngono lho. Sing iso ngancani Ibu. Sing bayari sapa? Ya anak-anake lho, ya urunan lah Mas, mosok ngono ae kok ya keberatan. Aku iki duwe anak sing butuh biaya akeh. Tak omong. Ya apa? Gak apa-apa Mas, urunan, aku setuju. Urunan. Iya. Tapi nek kira-kira Masmu iki ana gak iso nguruni ana telate aja dadi hatimu lho ya. Ya wis gak apa-apa. Ya Dik ya. Ya wis. Ngene lho Dik perkara niki. Wong ya karyawane cacakmu ki ya akeh. Wis ngene-ngene. Anakku ya akeh kuliah, sekolah butuhe akeh. Intine kan yo ngene. Wis ngene. Ora usah gupuh mikiri Ibu. Wis nek pancene kabeh padha keputusan ngene ngono Le. Wis idemu ngono apik pancene, gagasanmu ki apik kanggo nyembulih ibumu iki. Mergo wis tuwa Le. Nduk, aku ya seneng, Nduk. Tapi nek wis solusine ora ketemu, wis gampang. Kowe muli-muli yo nyambut gawe wis tak dongakno seger waras kabeh. Semono uga dongakno ibu ya seger waras, sehat. Wis ibu ning kene ae. Lah kan yo enek tangga-tangga, wong tangga yo gak adoh. Wis kok nek enek apa meneh wonten napa-napa ten griya, nggih lek tangga-tanggane pas wonten, mari nek tanggane lunga kabeh terus nggih mboten karep napa-napa sih, mara bungok-bungok butuh napa lagi. Wis ora apa-apa, dongakno ae. Engko nek enek apa-apa tak telepon. Wis. Wis ya. Wis nang aja Mak. Ayo tuh mantu. Ibu masak. Toh, ayo tuh mantu. Ayo. Ibu ngeten legowo lho nggih. Wis gak apa-apa, sing penting ngene. Pesen Ibu ya. Kon nek ate prei, kon prei, adikmu prei, tili ana Ibu. Oh, nggih. Ojo digawe susah. Gak apa-apa wis. Ibu ki sing penting Ibu ya nyembulih bapakmu. Iki tak tunggonane Le. Tinggalane bapakmu ya. Griya induk. Heeh. Engko nek riyaya yo rene kabeh, putu-putuku gawenen kabeh ya. Wis ayo nang maem nang mburi. Ayo, monggo. Minggir aja iki nang dalan desa. Minggir. Ono ketobrok kendaraan tau rasa awakmu. Gak tahu. Oh, niku nek saben ketemu aku nang gak mesti omongmu nyelekit nang ngene cingklaan ngono. Kan anjene gak tau anu, Gus, menghargai kanca. Aku anane ngelingno mergo perhatian mbek awakmu. Umpama nang ngamek iki nang dalan desa, terus ketobrok kendaraan. Lho, ana apa-apane? Aku kelok kecandak kecangking, Gus. Wong aku nunggok ya awakmu, dadi saksi. Kon niku bapakku. Lho, aku mangkene dadi nek aku dadi bapakmu, aku yo gak sudi aku mana awakmu. Lho. Kok iso gak sudi mana awakmu? Ya iya, Gus. Ngene lho, Sap.
Iya. Jane sapa sih jenengmu sak temene? Hah? Aku kadang-kadang ngene lho menging sapi. Ya kan awakmu peduse ngono. Aku sapine kon peduse. Omongi ambek kanca gak tau ono enak. Karep ngene lho wong kon iku kan ya budal iki mah ya semayanan. Lah iya. Teko omah ketemu nok nggone embung ngene. Heeh. Mestine awakmu klek ya seneng sih ndelok aku sing Ya ketok seneng semrengan. cuman awakmu iki gak sadar iki nang dalan nang pinggir kene lho, nggo nang pinggir kene kan enak aman. Anggitmu aku semaput tahun sadar iki. Maksudmu awakmu iku yo nek dijak ngomong golek nggon sing enak, gak nang nggone dalan. Ngono lho, sodok minggir titik. Wis enak ya nang nggone warung kon. Ayo embung kok ngene. Gorengan. Lho. Gorengan arep apa? Arep apa? Yang goreng lemper. Gorengan boto tapi. Gorengan boto. Cak Insap. Loh, Cak Kusnan. Loh. Siapa iki? Pak lali. Kon ning mbek kancane lali. Wong bendina ya kepethuk dodol gorengan. Kon sepurane anu Gus, apa? aku gak ndek kanca dodol gorengan. Kancaku iki nang gone wong kantoran pegawai bangun iku. Cak Kusnan. Tolong mbok tagihno iki kurang semangat. Iya, iki mancange tak omongno bin sabilillah. Mesti ya betapa gak ngono. Atik ngomong kancaku wong pegawai. Anjene tak gawe ngono karepku iku aku pura-pura gak kenal supaya aku gak ditagih. Ngono lho. Iya, berarti sing salah aku. Iya. Ukurane ae boy siap. Sonaku, zona dagangku ya jalan. Zona. Yunah Yutun zona. Bebekmu lah. Tapi awas zona merah. Nah, kene gorengan utang mana nek oleh? Lho gak apa-apa, Cak. Sing penting iku lak tenonge dilumahne sih. Aku ndek catetan Cak masih ngono Cak. Apa? Ya iki Riko iki tanggal 6 malam Jumat lagi kok. Waduh, wong dodol gorengane kadek administrasine tertotor rek. Wah, nek kanggo wong liya gak apa-apa, Sap. Tapi iki kanggo awakmu biasa awakmu itu kan ngelali. Ngono lho, nek gak dicateti detail ngene. Aku benek lulusan semep kok. Apa? Semep. Apa semep? Semep iku apa? Sekolah menengah ekonomi lho, Cak, jaman biyen. Oh, ya iku semea jenenge. Siji ambek isap. Nek semep iku SMP sebatas apa tingkat SMP, sekolah menengah ekonomi pertama. Nek semep iku apa? Pertama lek semea itu atas. Isap lho, SKP. Oh, apa? Sekolah karepe gak sekolah ya karepe. Aja nyelimur Cak iki lho Cak lho sampe lho iki lho Jumat lagi tanggal 6. Aja ngisini lho nang di sahur apa? Dibayar. Yo, awakmu isin ta aku nek diutang. Lha ya apa sih? Aku sebagai teman, sahabat karib. Bagus. Aku yang matur suwun. Awakmu keadaan wah memprihatinkan ngono iku aku gak mentolok sih. Aku suwun nek sampean perhatian karo aku Cak Gus, mergo sampean isin, ya bayaran utangku. Lho, ya bayaran utangku. Aja ngelokno tok, ngekei solusi. Lah kita omong iki pamanmu kok kon bayar utang. Cak Insap. Ya. Pedagang kecil kaya dhewe iki saiki dikongkon daftar nang kelurahan. Lho, kate dikai pinjaman tanpa agunan, tanpa jaminan. Tanpa bunga barang. Tanpa bunga. Ini akan digelontorkan oleh pemerintah. Makanya sampean yo nyuntuh aku ayo ndang melok dagang bisa. Oh, ya aku dagang gorengan, pernah dagang apa? Nah, nek aku wis jelas aku ketok. Apa? Ya nek daganganku kan umpama aku nyambut gawe lho ya. Kaya nek sabil ngene iki dodol gorengan. Aku ya dodol sing digawe penggorengan. Oh. Ya wis, aku dodol kompore aku. Iku lah aku. Berarti penggorengan. Tapi kudu bersinergi lho ya. Oh iya, kerjasama. Iki insap niki bela rosokan. Panci kompor digowo. Insap iki. Nggih. Solusine ya napa nih? Anu ya napa? RT kok jak kon ngurusi rasoane wis. Lho mboten ngoten kan sampean termasuk lingkungan mriki. Lah warga niki kan selapuran. Nek kompore niku ilang. Nggih, pancine sing centel niki ilang. Nggih niki sing jupuk. Ya sajak jumblok ya sik kae dikira RT kan ngurusi rasoane. Kebangetan kebangetan. Ya no Pak RT. Multifungsi to, Pak. Pak RT.
sampean niku lak sing disungkani kali tiyang mriki. Winangka pinisepuhe tiyang ngerti rek, maksudnya ya sing apa administrasi titik ngono rek mosok kaya rosokan lho mboten ngoten kula niki sik rencana Pak RT kula niki rencana badhe dodol penggorengane LPG kula penilang ngono nggih kula sing nyolong pisan mangane kula niki rencana nyolong LPG-ne niku nyolong kompore kali nyolong wajane kula damel usaha niki sampeyan dukung nggih. Awakmu iki jare ngoyos pilot kliwat DRT iki ya perhatian awakmu. Awakmu BLT wis tak kei. Nggih. Oleh mesti? Nggih mesti ning matur suwun kula. Iya, dana sosial lho tak kei. Nggih, BLT bantuan langsung tunai. Nah, terus kok sampai nyolong-nyolong jupuk-jupuk kakaruan ku yo. Lho, bendera wingi dikeki. Nah, bendera tak kei. Ngapunten, Pak RT niki omongane kan kula ugemi, kula lakoni. Insap awakmu iki tak kei BLT, tetep usaha. Nah. Lah niki kula usaha golek LPG, golek kompor. Tapi colongan. Lho tapi kan usaha. BLT kon trimo? Nggih. Tapi sih usaha maneh? Nggih. Terus nyolong iki? Nggih. Apik. Lho, lah nggih lah usaha sih. Iya apik. Nggih, matur suwun. Lah niki ngesakaken malih niki. Insap niki. Enten napa ngarane? Wajan dicantolaken ngene griyane buruk mini niku. Semer apa sampean buruk mini? Ngerti. Nek keadaane pun mantun ditinggal kali sing jaler. Keadaane nggih susah, enten wajan tasik jange dikorai dipendet kali insap niku. Lho, usaha. Ngene lho rek, tak yo. Awak diken warga. Nggih, nggih. Jadi aku iki RT ini kon wargae. Nggih, Pak RT. Ya kudu eling karo warga-warga setempat, kanan kiri, sing butuhna bantuan, sing butuhna perhatian, sing butuhna apa iku penggaweanmu. Ya kaya contone jare kuwi ning mau busa apa jenenge? Buruk mini. Buruk mini ku lah mari ditinggal sing lanang iku. Lah perkara niku di sini. Lah makane niku. Ngoten niku insap niku lho, mentolo. Wajan dicentelaken jange dikorai. Kan cukup pira sana? Napa? Cukup pira? Walah, ping pinten nek kula mek cuma ping 5 tok kok. Ping 5 tok. Nggih. Ngoten niku. Lho, napa? Kok kamu ngomong? Lah ngomong lak konangan. Jangan aku jahan. Lho ngoten. Pak RT niku nggih ngoten. Sampeyan iki ya napa sih Pak RT? Tuturi sapun. Iya wis kono-kono ya. Nggih. Ngeten Pak RT nek kula mboten kantuk njupuk-njupuk ten barang tiyang nggih kei solusi pekerjaan sing tetap ngoten lho. Ya iku mau ngopo? Kon dikei bansos, dikei BLT bareng kan ya ge menunjang kehidupanmu, ge modal kerja ngono lho. Nek kapan awakmu sampe nyolong-nyolong barang-barang kan ya berarti nyalahi aturan. Saiki mlaku sing bener. Nggih. Ngene sapa iki kan anak-anake gak gelem. Ya. Ngrambuti ibuke. Nah, makane iki ngisi tak jaluk ya. Awakmu kaya ijab kaya kesene gelem ayo melok ngawat-ngawati perbadi gak secara langsung ya. Ngawasi teko doan. Kan yo cukup. Makane iku. Buru mini niku. Iya. Lah ya napa sing diawasi Pak RT? Wong ngisap niku sing mlebu metu teng mriku. Gak ngono ngene lho, iku kan ketinggalan anak kabeh yo, anak iki semua dewi-dewi. Aku krungu yo kabar kate iki gak gelem. Buruk mini ku mempertahankan umat tinggalan sing lanang. Piyambakan ngene mriku niku. Ayo diawat-awati, ayo dijogo supaya warga kene gak sampe ono sing penting cewek, gak ono sing kesusahan. Ngoten apa RT? Iya. Tanggung jawab ngoten apa? Lah nek ngoten. Nggih ya. Pak RT nggih kula nyuwun pangapunten mbok menawa kula sobo-sobo mriku. Pokok setiap saat saben liwat kene ya tolong awas-awas ono umume buruk ini ya. Nggih. Nggih Pak RT. Ngapunten nggih.
Aku biyen kuwi kuwatir. Ibuke engko ya apa nang omah kene? Sing ngancani sapa? Saiki wis tak kabari kabeh, gak perlu kuwatir. Saiki nang kene aku duwe rewang yaiku Kusnan ambek Insap. Jan. Wis wong loro sing sitok ngopeni resik-resik, sing sitok sing umbah-umbah, sing masak wis rapopo wis. Anjene. Sabune niki telas Sabun apa? Sabun cuci. Sabun nggih cuci. Nggih anu napa? Sabun. Nggih. Sabun cuci, sabun mandi, odol, sikat, enek neng lemari, lemari triplek mburi. Oh, nggih. Mari kayu. Nggih maklum lah kula termasuk derek jenengan kan si anyar. Derek ngerti nggih tanggenane ngoten. Ya wis mboten salah nggih kula takok nggih. Gak apa-apa. Sing penting pokoke mburi lemari-lemari iki bukakno kabeh. Kuwi enek isine tapi ya ngono kanggo persediaan. Oh, ngoten. Timbangane blonjo-blonjo. Nggih. Ibuke iki rak wis tuwek ah. Nggih. Timbangane bolak-balik nang toko ya nek blonjo langsung nggih blonjo bulanan. Nggih pun nek ngoten kula pun ngerti. Ya. Sregepe gak ngalahi sregepe. Ancene wong loro ki prosoku kok kaya wis setelan ngono. Tapi nek tak takoki ya jarine iki ya dudu dulur. Jarine ya mek koncoan ngono. Tak takokane meneh iki sing sitoke. Nah, Kusnan. Nggih, Bu. Nan, rene to. Rene lho. Rene. Nggih. Oh nek besik-besik engko sik ae tak takoki dhisik. Lah niki kula niki nyambi, resik-resik kalih masak, Bu. Lah iya sik ta langku sik. Aku mek takok pisan ae. Aku iki takok ning Insap wingi, tapi ya perlu tak takok ning awakmu barang. Nggih mboten napa-napa. Nih, apa awakmu karo Insap iku sak seduluran ta ya apa ngono? Waduh, ngapunten, Bu. Gak ya? Lah nek kula sampe gadah dulur Insap kados pundi peren kula niki. Lah ya maksudnya iki gak sak dulur ya? Mboten. Bebeke anake Pak Leke apa? Nggih berbeda, Bu. Mek koncoan. Kaya ngoten lah, kula kaya ngeten. Dadi awakmu mek koncoan. Cuma konco, sampeyan tingali lah. Soale mboten, Bu. Soale Insap wingi tak takoki jarene ya dudu dulurmu. Oh, mboten. Asline kula niki kalih Kusnan niki kembar. Kembar. Kembar iku ya ganteng padha ganteng. Iku umume. Lah iya lah kon perenmu kaya ngono kok. Wong iki kembar padha eleke. Oh alah. Ngoten niku lho, Insap niku. Sik ta lah. Nggih. Wis Ngapunten lho, Bu. Gak apa-apa. Wong jenenge wong guyon kan ya gak apa-apa. Sing penting nek guyon ngono aja sampe ning ati dadi serik, aja sampe loro atine. Pun biasa nek kali Insap niki. Senenge nyambut gawe guyon apa meneh nyambut gawe kan saiki amor nunggu ibu kene ngancani ibu kene kan tambah enak. Nggih masih ngene dusun niku kula niki nggih koncoan biasa. Cuma Insap niki sing mboten nate nang nyenengno ati. Berarti sampean wong loro kuwi jenenge kanca akrab. Lah, ya sahabat karib, Bu. Sahabat karib. karib. Apa wong gegeran terus nek ketemu. Halo, Besti. Besti apa? Kak besti-bestian. Nek koncoan kuwi ya, koncoan kok sahabat karib iku biasane. Nek salah sitok lunga ning ndi ngono apa gak petuk ngono, mesti yo kangen lho. Lho nggih, kula niki sing kula kangen Insap niki ya. Ya tukarane iku ya. Nggih nek meweli niki, kula nek teng pundi-pundi ngono ketok-ketoken kali Insap niki. Kula niki nek kangen kali Kusnan niki nggih, nek ngomong niku metenteng kaya udun kate jebrot ngoten niku lho. Dadi kula nggih kepancing. Saiki tak takoki ibu. Meneng-meneng ngono ibu ki ya seneng ngono awakmu ning kene. Alhamdulillah. Sik tak takoki saiki rong dina. Wis saiki kan hari ketiga to. Rong bengi sampean bubuk nang kene. Wis kamare ning samping, wis duwe kamar dhewe-dhewe ngono kerasan apa enggak? Nggih kerasan wong omah kula niku mboten kaya ngeten mriki gedhe, resik, istimewa. Lah omahmu dipadakno barek iki, tapi nggih pun sewu lho, Bu. Kula matur kali Ibu. Nggih sing primpen umpami jenengan badhe siram tenggene kamar mandi, nggih sampean primpeni, kados pintuwe nggih sampean kunci sing rapet, soalnya kula kuwatir kapanane niku mboten sampean slot
Isep riwari wingi ning pinggir kamar mandi. Ana liwat tok ora yo gak apa. Tapi kula kuwatir isep. Kula riwari kula nggih ngecek pintu bek buka ngoten lho. Oh, ngoten niku. Badhe kula ngelingaken tibake ra nggih mumpun ngoten lho. Ngoten niku lho. Kula niki Ya wis. Heeh ya matur nuwun aku dielikno. Nggih. Wis saiki nek masak-masak ngono wis biasa wae. Ya. Ibu ki sembarang masakanmu cocok. Isep nih sing kurang ajar, Bu. Karep kula ki nan goreng bandeng. Nah, kompor niku kula alitaken supaya mboten gosong. Isep moro-moro digedhekaken. Kan otomatis bandeng niku. Gosong. Jane karepmu ya apa? Lho, ancene sengaja tak gosongno. Lho, maksudmu? Senengane gosong. Kula seneng gosong. Lah nek ibu lak mboten purun nah bandeng gosong. Lah pesing kok akhirnya dikekno kula. Oh, lah niki napa, Bu? Bae bati ya. Bae bati. Niki strategi, Bu. Strategi. Lho niki nek mboten pikiran jenius mboten saged Wah, ngoten niku. kelincipen omonganmu iku. Nggih, akhire bandeng limo dikekno kula kabeh to. Ngene. Sap. Iki awak dhewe iki nang omah ki rak ya mik wong telu to. Nggih. Awakmu nek mbah-mbah aja mendino. Ngeten Bu, soalnya nek mboten bendinten kula nglompok dadi akeh ngoten niku. Anu kula tambah tanggungane tambah ya napa berat barang wis sing penting ngene ewangono Kusnan iki ya resik-resik omah iki deloken kaca-kaca ki ya perlu lah Kusnan cek besik-besik ambek ngresik jero omah kepegelen nggih ngapunten Bu sudah ada bagiannya dhewe-dhewe Bu ini kula nek kali Kusnan kerja di bagian campur mboten cocok gegeran mboten nyambut gawe nggih soalé ngono kerja dhewe-dhewe ya nggih ya wis mboten mesti nyambut damele kan teng wingking lah mestine kula niki nek ngene ngajeng nggih ya kados ruang tamu biasae nek ngene meja ruang tamu kan mesti enten taplake ora ngajar insap nih mboten disukani taplak terus langsung mek kembang cilik tok ngono mboten nyapa kucing ditelen ndukure meja niku lah kok gawe mainan ngono ngono iku lho kucing aja oleh mlebu omah ngarep lho mboten kantuk aja nek konten kula ganti petik mawon lho petik tambah nemen nama tratet ning ndi saiki tak takoki ya meni sing blonjo bulanan ki sapa nggih kula wong loro lho ya kula mboten ijen mawon karo aku oh nggih beneran nggih kali jenengan ya wis ngene wong telu wae kabeh bareng lho mboten ning ngarep kene anu lho Assalamualaikum ya Allah Mas tamu nggih monggo iya Mas monggo kene lho Mas sampean pinarak kene to niki Bu iki iya Bu sehat alhamdulillah sehat Mas Suntoro iki ngene lho ya iki sing saiki ngancani aku dadi iki rewangku duwe wong anyar Kusnan anu tulung anak tamu kena ngombe kenalan kono lho kena ngombe kok aku wis ero iki lak Kusnan ambek insap sih iki lho arek kampung sebelah kene oh berarti awakmu wis kesuwur aku sing gak ero Mas sing wis populer iki ya arek loro iki populer nduk kampung kene sih ya apa kabar ya nggih sae sehat ya Mas aku yo ngene iki Mas ya wis gak apa-apa ya Mas ya pancen kabeh ku kudu diikhlasno ku bener ya Mas ya tak jaluk ya sing tabah ya wis ikhlasno panjene watese umure bojomu ya sakmu kali nuwun ambek Gusti Allah supaya diparingi berkah nggih Mas nggih Bu ngapunten nggih nyelok atur kula tak damel unjukan nggih kula damelaken wis gak usah wis telu Gus ya lho kok telu ya ya anu iki ya kebeneran nek ono ewangi iki ya nggih kok niki melok digawekno ngono oh tak sadeng ayo nggih bareng nek ngoten ayo Dik iki Pak Suntara niko nggih heeh lho ala panggling sakniki ndamel brengos bareng ngoten nggih walah ya apa nggih arek-arek gak tau nyambangi mrene winginane iki ya rene Mas arek-arek lah kuwi ya aku ku ya ngene ya Mas ya jenenge wong ponakan sampean ki ya kabeh iki kan sayang karo aku to Mas iya jenenge kabeh padha mikir ngene aku ibu koncone sapa ngono iki sampean tak critani ya Mas tapi ya apa ya aku ya matur nuwun ya alhamdulillah nek anak-anak aku iki tibake ya mikir kuwi jarine kok melok aku repot jare Gunawan ngono sing terus sing si Artini aku ya repot gak ngono terus adike aku ya repot ya sakjane tak putusi awakmu yo aku nang kene ae sing sabar lan sing sadar sebab
arek-arek saiki wis duwe kesibukan dhewe. Nah iya, wis sing penting pokoke ya arek tak peseni. Ya ono peseni. insap ono Gus Nanduk ini iso ngancani. Tapi tak peseni Mas, wingi iki engko nek prai rene. Aku takon masalah sawah terus ya apa wis mbok wis sawah wis langsung tak parokno. Wis digarap wong kabeh. Sing sawah kidul ki ning gone Lek Diono. Ya wis dulur-dulurane dhewe Mas, sing sik tepak ponakan-ponakan ngono lho Mas. Ya syukur nek awakmu wis ngono ya. Wis kaliwat yo sing sabar ya, Dik. Mas sampean kok bubuk kene sik aja kesusu kondur. Ya engko aku tak mulai lah wis ono ewange kene. Ya gak apa-apa kondur sesuk rak gak apa-apa to. Iya. Ya gampang monggo. Iya, ayo dasar ya Mas ya. Nyambangi awakmu ya apa. Wis jenengan kok ning kamar tengah. Oh, iya. Arek loro iku tak gekno ning kamar samping. Dadi wis gak gupuh. Iya wis aku tak leren. Wis Mas, matur nuwun Mas ya. Wis, Nan. Nan. Rene. Unjukane kayak meja cilik ngarepe kamar tengah. Pak D ning kamar tengah ben istirahat. Ngipeng ta? Kondur sesuk. Isap. Apa Gus? Kok iso apa Gus? Unjukane ternorono karo gedang, ambek gedang. Oh, di gedang mriko. Sik gedang raja lho ya. Gedang sing gedang raja. Sing wite ku ketoken kan wis Solo. Terus ya ketok nang gore. Sing mateng gorene. Nggih, wis ayo teraken mriko.
iku dijak ngawasi buruk mini. Tapi alhamdulillah tak delok rupa-rupane kok isap karo kusenan ya wis melok dadi siji omah kono ya syukur lah. Wis muga-muga kan ala apa-apa jenenge wong jenenge RT ki mau ya tanggung jawab kan nang warga. Wis muga-muga buruk ini ditinggal anak-anake, ditinggal bojone ya. Gak sampai kesusahan lah. Nuwun. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. RT. Nggih. Kula kalih bojoku lho, Pak. Oh, nggih. Monggo Pak. Andengel iku lho, Gunawan. Oh. Anu kok tasik awet mau dados RT. Niki dipercaya warga niku napa? Jane jujur mompur waleh kula niki. Lah kok waleh dos pundi to jenengan? 7 periode lho, Mas. Lah nggih. Lah diangkat terus tiang-tiang niku. Kira diangkat dibrukno ya. Mboten ngaten niku kula kan berusaha RT niku ngayomi warga. Lah nyatane tiang-tiang kata sing cocok niku. Leres. Ya nang kula piye ingin mengabdi ya wis wis. Ningali perkembangane kampung mriki. Kula lakoni mawon alhamdulillah nggih. Ijo-ijoane kathah nggih. Nggih memang desa iki kan terkenal niki. Dadi lahan-lahan sing kosong-kosong itu dimanfaataken nggih. Ditanduri kalih ijo-ijo ngoten niku wae. Nggih niku salah setunggal sing damel warga niku kerasan. Nah niku ngoten menika. Nggih dadi setiap ada lahan yang kosong buat niku jare terbengkelai, mungkin mudah kotor, ditari sukut dan sebagainya. Jadi belum manfaatkan sing nandur sayur. Kula anu Pak RT nggih. Kula mboten ngelem-ngelem. Man? Mboten ngelem sampe. Nggih, maksudnya tingali ten kampung niku sakniki enten paute bar. Wong jane pun lami ini kan usiane kan Bu RT niku niku. Kan besaken anak-anak sing tasik dereng cukup umur kan politik akan saken ngoten lho. Ya enak didekno paut ae ya ta. Alhamdulillah nyatane saiki ya wis sak ibu-ibu Pak. Dadi sekolah iku kadang-kadang sak sekolahan niku gak buk paute buk ibuke. Nggih kula saged ngrencangi warga terus ane sekolahe lari-lari mboten tebi-tebi lah ngoten apa RT. Heeh nggih. Ngrukuno warga juga sing biasa gak tau ketemu berhubung ngeterno anak sing politik monggo akhire ya niku UMKM iki maju. Wah mriki kula kembangkan meneh kula kembangkan UMKM supaya masyarakat itu punya penghasilan tersendiri. Anak-anak niku sing arep nom niku gadah kegiatan pasar-pasar niku. Nggih. Wah, enten grupe. Nggih. Kula beda teng mriki. Kula tingali pojok mriki enten Karang Taruna ndamelan cuci sepeda motor ngoten niku. Nggih, wonten. Nggih. Kados nggih ngoten niku ingkang gerakaken apa saking RT napa dos pundi? Nggih, anak-anak niku nyuwun apa jenenge ringan kali kula. Pak RT gimana kalau lahan di sana yang kosong itu kita manfaatkan, kita gunakan untuk mendirikan cuci sepeda motor. Bagus. Tapi ini ku tinggal ini tiang-tiang sing miskin sing ekstrim nih Mas. Sing betul-betul miskin itu yang menempati situ. Tidak diberdayakan semua. Tidak semua orang bisa menempati di situ. Tapi enten batasnya mangke. Kalau sudah 1 atau 3 tahun dia sudah mampu mendirikan sendiri, baru diganti orang regenerasi yang lain. Sesama warga tapi ngoten niku Pak RT. Betul. Jadi enten mriki niku dibentuk aplikasi Gakin. Oh, nggih, ada aplikasi Gakin keluarga Gakin sapa wae ngoten. Wow, kula niki iki jane kula mun patek ngerti gitu. Mulane anu. Diware-are ngoten. Mulane Pak RT sampe dipilih kula. Lah mbok menawi mergi niku kula niki selalu ngayomi penduduk warga, ngayomi. Lah niku lahan makam sing kosong riyin nggih, niku kan Bendenggo niku. Nggih. Lah niki kula damel puja serang ngoten lho. Lho, nggih. Lah makam kok damel puja serang ya napa sih Pak? Makam gak terpakai. Lahan kosong bekas makam. Kulo kan anak-anak kulo kan mendirikan tengeriku. Cuma namung sentra kuliner maksudnya. Anu Pak RT ngapunten lho. Napa kula niki sing mboten semerap napa pancen tasik dereng enten. Nggih. Anu kadose pelatihan seni mboten enten. Enten. Enten Enten seperangkat gamelan genten ngoten lho. Ngoten nggih. Nggih. Cuma niku
bawah RW. Melok RW. Soalnya kan yang balai kan balai RW. Jadi tingkatannya tingkat RW. Cuma masyarakat ngeriki sing bahan RT kula kata sing tergabung teng mriko. Jadi siapa warga RT mana yang mau menggunakan? Mungkin langsung ten RW ngaten nggih. 17-an ngoten Mas. Rame. Luar biasa. Nggih. Dik. Iki sing ngomong sampean wae. Sampean ae, Cak. Niku jalur gunung sih jenengan niku kok. Makanya kenapa panggil kan jenengan jarang pulang riki kan. Nggih ngapunten niku masa dados warga tapi nggih jarang-jarang kepanggih kali panjenengan. Niku nggih ngapunten kok mboten. Saiki kan zamane bisnis. Setiap orang niku punya kesibukan masing-masing. Leres. Nggih ya napa ya napa. Kula niki lho injing kali bojone medal. Kepanggih bojone sonten. Lah nggih niku kula menghargai ngoten niku dan alhamdulillah supaya Bapak penguripan itu sangat meningkat lah kan. Nggih. Damel anak. Nggih. Damel anak nggih lek saged kan nambah karyawan dadi nggih saged memberdayakan orang lain ngoten. Gitu lho Mbok Nawi mbedaken warga-warga kula sing nggih. Kerja niku. Pak RT. Nggih. Kula teng mriki nggih enten perlu saja. Napa malih? Bapak niku ampun 100 dina. Nggih, leres. Ibu sakniki mungkin. Nggih. Nun sewu. Nggih. Kula niki badhe tanggal napa? Tinggalane bapak niku napa mawon sih sakjane. Oh, niku to jenengan. Namung anu mawon, namung boten napa jenengan iki anake kok. Lah nggih. Ngeten lho Nak Gunawan iki kali ibuke. Jaman biyen niku pancen bapak sampean niku nanti pesen kali kula. Nggih. Nggih, ada tanah teng mriko, enggak ada tanah teng mriko, nggih. Enggak ada lahan teng mriko niku sing semerap pun namung kula mawon. Jadi bapak kono ini tuan tanah Pak. Nggih, kata. Tasih enten ngantos sakniki. Tasih. Nggih. Nggih mboten ngoten sakjane Pak Ate mboten napa-napa niki niku namung anak-anake kan mboten ngertos. Mbek menawi mengke niku saged dimanfaatkan kagem anak-anake. Wong ibuke niku nggih mboten nate crita. Ibu Mara Sepah niku mboten nate crita terus pundi-pundine. Niku kula niki nggih namung dipasrahi mawon. Artine niku diruwi kayak jogo-jogo ngawat-ngawati pun sertifikat sampun sedaya sampun ning bapak sampean niku ana tugas-tugas kota niku dilengkapi pisan tertib administrasi betul nggih dadi data-data biar Pak RT nggih sedang kata ngene enten 5 nggon jalan niku tanang teng dalan mriki 5 nggen tapi niku lha terus sakniki sing garap sinten niku? Nggih, kenapa male wong panjene wong bojone kita asik niku Mas sampeyan ibu tasik to. Nggih, dipasrahaken teng mriko sedaya. Oh, dados ingkang ngelola nggih Ibu Mara Sepah ya Mbak nggih. Nggih, niku cuma ngeruwi tok mawon kula mboten berak napa-napa kali ibu niku disewakaken napa dispundi napa. Lah niku sing niku nulung tiyang cek supaya garap mawon napa. Mbok menawa diparahaken napa ngaten nggih. Ya jelas ibu sama niku pun diruwi kabeh kula kandhane kabeh bagian iki bahkan nek masalah sak derenge kok sampean sedo niku pun ibu merap. Nggih. Berarti gak salah takon nang Pak. Nggih, wong kula niki sing roh kula mohon kula kandhani nek kula bener kula kandhani. Niku anu iki Pak berupa lahan tanah. Nggih. Griya ngoten. Nek griya kula mboten sinten paham kula. Bahwa biyen iki kalau kula kan koyo dulu ngoten lho, Mas. Nggih. Tapi ambek ada napa mawon niku selalu cerita tentang jenengan nggih. Nggih, kangge anak-anak benjing kangge keluargane benjing. Nggih namung sing ingkang dipun pikiraken anak-anak ini kan kuwate. Ibu kan nggih sampun sepuh. Kuwatire mengke anak-anake mboten ngertos niku mboten wonten sing ngrencangi ngramut ngoten lho Pak RT. Tok ibu mboten cerita-cerita. Teng guruku ini sedaya. Nggih. Lek kula angsal keterangan dugi Pak RT kados ngeten iki kula malah imut ngeten. Nggih. Lek Bapak Suwargi niku pancen enggak ada kekayaan sak monten katane untuk masa depan anak-anak. Betul. Kayak anake kayak keluargane. Ya monggo jenengan tasik
enten ibu nggih sampean lu jelasin niku sampean teng mriku mawon. Niku lho mengeruh tok mawon nggih. Kula niki badhe tanggeti ibu niku watos. Watos ingin pas diarani arep arisan kok. Sing penting kan carane sing sae to, Nak. Nggih. Mboten kuwatir kula menika ibu mungkin malah kepikiran beke anak-anake kok malah ngrepoti anake tayak nopo ngoten. Niku kula kok mboten. Pun titi wancine koyoke lho nggih. Nek ndelok usia-usia sampeyan niki pun dewasa sedaya to. Nggih, sakjane nggih ngoten. Tapi ibu niku lak nggih gampang kepikiran, mikir anake, bahagiane anake ngoten menika. Nggih, saran kula dengan cara yang baik, jangan takon langsung mawon tengen ibu sampeyan. Ngoten nggih. Pak RT matur nuwun. Matur nuwun sanget to Pak RT, infonipun. Ngapunten suguhane anggur mawon jak ngomong-ngomong. Nggih niki wau wonten kedik niku Pak RT kagem kalian ibu damel cemilan-cemilan lek dalu ngaten. Matur nuwun Pak RT, ngapunten sanget sampun ngrepoti nggih, matur nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi. Rasane kok ya rada kesel. Wong mek bongkar rong lemari ning jero kamar iki. Tapi kok ya apa ya nang ndi nek ku golek iki. Pokoke tak eling-eling ki. Aku nyimpen mas-masan, tak delek kotakan, mari ngono tak petuk tak buntel. Nganggo taplak cilik ngono lho. Nganggo kacu ngono prosoku. Iyalah. Wong ya mas-masan kuwi biyene ya olehku klumpuk-klumpuk karo bapak arek-arek. Angger panen tuku tak simpen. Apa ya ngene iki ya? Mas-masan nek disimpen ya malah ndrawasi apa ya mergo ngene iki ya? Akhire ya ngene iki wis. Ora krasa nek mas-masan tibake ora ono wisan. Iki terus nek ku goleki ya apa ya? Nek metu saka kamar kene iki ya gak mungkin. Apa aku tak takok karo Kusnan karo Injo. Tapi yo munggo apa enggak? Pantes apa enggak nek aku ki takok. Wong Kusnan karo Insap ning kene yo kira-kira lagi 2 minggu. Masa tak takoni bab koyo ngono iku. Tapi nek gak tak takoni kok terus barang iku nang endi? Wong yo nyatane Kusnan karo Insap ki yo kadang-kadang yo ngresiki kamar kene. Enek sing resik-resik, enek sing ngopeni kletikanku, ngopeni ngombe susu, ngopeni ngombe wedang teh, wedang jahe. Yo padha gentanan mlebu rene. Tapi yo apa masuk yo kamar iki terus tak kunci terus kok yo sawangane. Ngono arek resik-resik yo gak enak. Mumpung areke bodho ning ruang tengah iku tak takokane. Ngene iki gawean Kusnan titik-titik ngongkon aku, titik-titik ngongkon aku. Padahal lho nang kene ya padha-padha. Ya kasar dadi pembantu. Ya padha-padha melok nanggone buru mini. Berarti tanggung jawabnya ya bersama. Ngono sik ngirit. Wong kok nyimpang. Ati lho. Nyimpang. Ono wong nyambut gawe, bareng ngomong dhewe nyimpang no sikilmu iki lho. Nah wis kok napa sih kon? Ya kok rek nyimpang. Maune aku gak kokpel, saiki aku nang kene kokpel. Ngerti ya ngene iku. Ngene iku rusuh gak sikilmu tok, sak pikir-pikirmu rusuh ngono iku. Minggir. Apa mikir? Wong aja biasa pok sih ngomong gremeng rasane kancane. Wong wedok wis
larang ngerasan-rasan. Saya ku ngelanang rasan-rasan. Minggir. Lah apa aku ngongkon aku? lewat. Ya tambah rusuh aku. Ana lho, bali. Ya apa arek iki? Lah terus iki jek teles kok liwati rusuh mana? Ana apa sih? Ngeten iki lho, Bu. Kula niki nyambut damel dirusui tok kali isep niki. Lah kula resik-resik meja, Wis. ngelap-ngelap. Gak usah engkel-engkelan. Ayo pele diselehno, Kusnan. Lho, enten apa Insap malih? kene, wis lungguh dingklek kono. Hah? Lho, Sik aku Ibu. karep lah kula ngelap-ngelap dereng mantun ya, Bu. Iya, Kula sik niki tak. nyepel, Bu. Sik tak aku njaluk wektu sedilu ae. Nggih. Nggih kula Sik salah ya. pirian. Aku sadurunge aku njaluk sepuro Duh. karo sampean Cak Kusnan. Mboten Cak napa, Ihsan. Bu? Mboten apa, Bu? Yo ana perlu sing aku kudu takok barek sampean. Oh. Jenengan boten salah. Lah nggih. Lah nggih kok Lah njaluk iya, sepuro. Aku ki yo ngene tak Ngeten iki critani. mboten eco kula, Bu. Ya yo sik ta, aku ki tak critani. Nggih. Aku ki biyen sik jaman Bapak Suwargi ki sik ana iku nek anggere panen-panen, anggere sawah panen dilempit digawa mulih ngono iku terus tuku-tuku. Tuku Maksudnya? tuku iku wujude tuku mas-masan. Oh, perhiasan. Tuku perhiasan, Nggih, gelang saya kalung. Nggih sae ta lah, Bu. Upo saged Niki- anu Ah. dirupakaken Ah. mbek enten Nek- butuhe gampang didol Ah. malih. Ini contoh Amen. sap niki pinter. Ngono. Nek isep niki biasae lompok-lompok tapi mboten emas ngoten. Nggih. Laran sing dilumpukaken Nggih, isep. rosokan iku kula. Lho. Nah, karepku iku ebekku aku nek enek tuweke awak. Oh, Nyawang dibuka, kotakan dibuka disawang duwe barang ngono akeh. Nggih, Tak seneng to. seneng ngoten niku nggih. Tapi Lho. Wonten tapine? Kok enten tapine to, Bu? ana tapine. Nggih. Aku kan iki mau ketisuk ngantek sore ya niki ngresiki lemari Lah kamar. nggih jenengan kok mboten medal saking Iya, kamar kok ya anu aku ki napa? resik-resik. Maksudku enten apa klambi maksudnya? klambiku barangku tak dhewekno ndi sing Nggih, nggih. sedeng, ndi sing gak sedeng. Oh, nggih, Arep tak nggih, nggih. ringkesi ngono Nggih, lho. nggih. Tak engko dikekno dulur desa apa dulur sampean. Tapi lah mboten enten napa-napa to, Nah, Bu. iku sing aku yo sepurane aku cuma takok tok ning sampean wong loro. Kok gak enak Apa iki, sampean Nggih. BE sampean pas resik-resik mbuh kamar dindi ngono, kan wis kabeh mbok resiki. Nggih. Iku apa sampean metuki ana kotakan mas-masan tapi tak buntel kacu ngene lho. Tak petuk ngene lho. Napa Jadi niku? pojok kira pojok kiwa Isine, pojok tengah nggih. tak lho isine Isine ya nak- mas-masan iku. Mas-masan iku. Iya, Terus- kalung, terus gelang, sakniki? komplit. Gak enek ning lemari. Ilang Loh, pacaku wah, seneng, wis wis. jelas ku Sik, seneng. sik. Tapi Boten aku enten ngapunten, malih Bu, ini nggih, lho ngapunten. potongane. Insap Pun ojo ngono. Ngeten Boten, iki kula Aku iku curiga yo. kedingan niku, Sik, Bu. salah. Lha ku sing Aku curiga takok kali ku ning seneng. awakmu wong loro iku gak Nggih. aku gak nuduh. Boten nuduh. Aku cuma takok. Tapi kula niki pun ketok prejengan niku seneng prejengan boten genah niku Lah, potongan-potongan. niki. Anu niki. Nek niki wong aku iki ro dhewe nek awakmu iku sing sering mlebu nang nggone kamar ibu. Aku bener mlebu kamar ibu, tapi tugasku resik-resik. Ya resik-resik nek ngomong karo aku. Lho, Tapi nek resik-resik gak sampe buka-buka lemari. lah terus Lho ya buktine resik-resik lingkunganku. iki kehilangan lho ya. Lho, Sik. awakmu tapi yang ngepel nang Sik, jero. hop, lho. hop. Awakmu nggih. Sik. Mlebu lho. Boten, Bu, boten. Boten, kula ngeten Kula boten. kula Boten nggih trami, Bu. trima. Kula mboten Boten trima. trami. Kula soalnya diarani Kus. Boten trami kula. Kula nggih ngeten. Ayo, Mas pisan, Mas. Pak Desuntoro. Lho, Aku ki bingung lho, Mas. Sintoro. Niki. Pun jalan kali Pak De. Alon dhisik ta. Lho, Kate tukaran. nggih. Lho Sing nggih kula. sabar. Lho sabar ya apa? Nek Kula sabar ngeten mboten iki. saged tukaran kula. Sabar. Memalukan iki. Memalukan. Lho, rantem bae. Ayo, Pun. Aduh. Kula Sampean teman-teman koyo ngono ya. Harga diri kula, harga diri. Saya insap menengo dhisik. Ngono gak meneng kok tak jejeli lho ya. Lho, Ayo meneng sik. Kusnan meneng dhisik. Nggih, nggih, Bu. Ngene, Mas. Permasalahannya apa sih, Rum? Ngene lho, Kok sampai Mas. Aku ki mau rak resik-resik lemari sedina ketisu sampai sore ki mau. Terus mari ngono aku biasanya nek panen ngono kan karo bapak ya arek biyen iku Suwargi ku rak mesti tuku-tuku mas-masan ngono lho Oh iya, Mas. Wong tuku sing perhiasan, ngandani kan ya tuku termasuk ngono. jenengan dicelengi nek Terus? pengen jajan ya mas-masan ae sok didol sak wayah-wayah. Iya. Lah maksudku engko aku ngunduri tuwek engko bae duwe mas-masan rada akeh ngono kan dibuka ki atiku seneng ngono lho Mas. Lah aku ki iki ket isuk mau resik-resik rong lemari ku
mas-masanku sing sak pethukan ku ilang. Wis mboten pesenan. Nek kula kait mlebiki niki curiga. Ngene iki lho Mas, yo loro iki malah ngene iki. Curiga kula kali insan. Alon tadi sih. Tapi kula mboten trima. Ngomong kok iso nyosor. Sing potongan nyolongan niku senan. Mboten niku pantes ah. Pantes aku ngene Mas, aku ki ceritane aku ki gak nuduh, tapi wong loro ki lho mak tutu-tutuan karepe dhewe lho. Kula nggih harga diri, Pak. Ya nopo. Wong sing ngene omah niki mboten enten malih kejaba kula insap kali ibu. Nggih. Nek kula mboten, ibu mboten. Ya jelas kosenan. Lah sapa maneh? Lah nggih ngoten ngarani kula mawon. Bekne kon lali, Dik. Lah iya. Yo bekne lho wong iku yo gak ono laline Saka ya. rumaos kula nek ibu niku mboten nate lalian. Nek niki jelas paling perbautane isep niku. Perbuatan lu berbaut iku yo. Maksudnya sing mendhet niku lho. Aku ojo gak oleh ngono iku. Soale ngeten. Curiga boleh, tapi menuduh jangan. Lah terus sinten malih Pak Santoro? Sinten malih? Delok potongane kosenan niku potongan nyolongan niku. Ngoten niku. Gak oleh. lho alah anakku teko. Rame ta krungu teko njaba. Ngene iki lho krungu teko njaba. Niki pas Mbak Yumu padha rene kabeh. Ayo nduk kene nduk. Tapi lungguh ning kene gak ning ngarep ae ta. Kene ruang tengah lho. Sawangane wong loro iki kok umut-totonan Ya, tenan Pak. iki mau ono kejadian ngene, Nduk. Ya, ibumu pas resik-resik goleki perhiasane, ya. Ternyata perhiasane ilang. Lah enek ning lemari sing biasane ning sing kamar. ono ruangan rumah tangga kene iki ya Kusnan ambek Incap, ya termasuk Pak D sing durung mulih. Ya Pak D ya. Pak D ki rencana sesuk mulih. Lah iya aku jelu-jelu aku ki Nduk. Tak pikir ra iki mau apa beke tak le, tak yo ngono ya. Nggih, delok menawi. Delokno sing gone kuku iku lho. Wis, ini Rum. Ya. Ojo ngarani arek-arek kaya Nggih, Mas. Ojo. Aku ya ora ngarani sapa-sapa. Apa? Masa niku emas. Loh, Mas mau Gunawan ta? Oh yo gak lah. Nek anakku lanang yo gak lah, Mas kan Mas. sering mriki ngian. Iya, tapi ya sering rene tapi ya mosok antek njupuk-njupuk Oh, ngono Mas nek Mas. Gunawan. Nggih, Pak Dik. Lah wong arek yo jarang Arang mrene. rene kok. Gak mesti, Mas ya butuh duit iku. Wis ngene. Ojo. Ya tapi ya ojo suudo dhisik. ya. Iya bener, Mas. Curiga oleh awakmu, tapi ojo menuduh salah satu. Goleki ya. Ayo digoleki Saiki ya. nang nang mburi lho, Nduk. Awak dhewe yang golek solusi sing terbaik. Iya. Iya, Mas. Cari solusi sing terbaik. Yo ewang-ewang ngono digoleki yo bekne keseliput dukono ngono. Ojo boleh sik ya, Nduk ya. Satu karan. Berarti kula ni terbebani lah ane. Ya, enggak le. Rewang-rewangi adikku si Rumini. Ya. Yes ngono ae. Wis gak usah tukaran. Gak usah tukaran. Nduk awakmu turu kene ae ya. Ewang-ewang ngono ibumu ya goleki perhiasan iki ya bekne ketemu nduk ndi ngono. Yo. Engko nang Mas. Lho Masmu ku gak tau rene. Ya Mas Gunawan iku. Ya rene yo nek rene dolen tok nyami yo mosok atene njupuk-njupuk ngono. Gak Mas nggih Bu, soalnya Mas Gunawan lho koyoke wong pusing dhuwit sakniki. Iya, tapi kan yo arang-arang rene to. Wis pokoke sing penting ngene, sing penting aku ibu iki gak nuduh sapa-sapa. Ayo saiki digoleki.